Aku ku pernah menyaksikan yang namanya, bukan menyaksikan sih, kayak melihat yang namanya sakaratul maut. Kerajaan terbesar itu kerajaan iblis iku. Ya no lautan iku mau. Oh. Kerajaan Nyi Roro mereka. Kidul. Roro Kidul. Iya. Setan. Apa? Jadi iki Kan lho. ini netral. Netral. Ini netral. Iblis negatif. Iblis negatif. Lah, yang positif siapa? Malaikat. Malaikat. Oh, malaikat. Apa? Cukup tahu. Cukup tahu. Berani kono, berani kono. Si Dalan ngomong ambek sapa? Iya, makanya aku kaget, Cok. Jeneng kono jenenge. Kepiteng kok kamera ya. Oh, iya nak Oke. Iya, maksudnya koyo level-level ngono. Iku ya apa? Jujur, gak tahu. Oh, ono moto ngene. Wis. Apa wis? Selesai. Ya iku sing tak goleki. Ono moto ngene. Huruf apa enggak? Moto, moto, Mate, mate, moto. mate. Mata mata. Selesai. Sorry ya, sorry, sorry. Ini kok bukan. Jare, jare. Siapa mau mandi, siapa mau mandi. Siapa mau mandi? Kan ngomong-ngomongan, Cuk. Iku lho, Mariam iku lho panganan. Halo, halo, halo. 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 Dan halo. Balik mana karo awak dhewe. Pilihan kabeh. Di segmen NFT. Oh, NFT. Novel. Cepek, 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 cepek. Yo. Dan kita di sini masih take bersama Mas Bari Mau mandi. Alamsyah. Mau mandi. Mau mandi, Bari mau Mau mandi. Dan kenapa ini take-nya malam? Karena kan kita kembali lagi di segmen T. Oh. Apa itu cilor? Cilian Horor. Pak Mister tuh boleh. Iya, iya. Sama cok. Ya kene wis suwi gak bahas horor. Dan aku yakin aku pasti ngenteni segmen-segmen iki. Yo. Ngenten-ngenteni segmen iki, segmen-segmen. Ngenten-ngenteni segmen iki. Soale nak kene Mas Bari iki pengalaman horor iku wis ekspor Ulu, gak kalah medeni tekan ambek lah pas aku noleh ambek dilogong. iki lho gong. Di sini kami ingin memuaskan Hasrat, hasrat gairahmu tentang video horor, video tentang Cerita. cerita horor. Sorry. Cerita. Yo, hasrat, wis. hasrat diri anak yang pecinta horor ya. Oke, langsung saja kita cekidot. Oke. Di sana ditarik. Ini ya apa Mas Bari? Pengalamanmu, ojo pengalaman, pandanganmu tentang dunia supranatural, dunia Spiritual. Spiritual. Apa sih? spiritual. Spiritual. Ya apa ya? Dunia horor itu sebetulnya kayak Ramos Apa ya? Ayam. di antara kartu merah dan tackle bersih. Oh, Ramos. Apa? Rames, Cuk. Makanya ayam. Ayam. Rames. Ah, ya pokoknya dibahas. Rames. Iya, jadi kayak di antara ada dan tiada. Tapi aku dhewe percaya gak ono setane. Percaya, percaya, Percaya. percaya. Karena sebetulnya bukan setan sih, iblis. Iblis yo makhluk tak kasat mata. Iblis karena setan aku dhewe ndelok iblis. Kuwi ndelok setan-setan iku pengaruh iblis. Yes. Oh. Pengaruhnya kudu dhewe ndelok langsung gak. Oh iya, nggak Pengaruh. bisa. Jadi apa ya? Aku iku gak ngerasa ndelok setan lek nang Jelas. awakmu iku gak ono setan. Nah, iya bener. Apa to koyo sing jarene wong tuaku. Apa Aku itu? njupuk gelas iki lho. Ya balik lho ring. Ya awakmu iku gak iso ndelok setan. Hah? Lek nang awakmu iku gak ono setane. Oh. Setan. Iya. Sing nggarai setan Sense. iku mau iso muncul Iya. soalnya kepancing ono aurae, ono energine nak dirimu sendiri. Energi. Jadi Setan itu. awakmu wis pokoknya wis ya apa ya? Di masa imanmu lemah, Iya. terus wis imanmu lemah, terus awakmu kesel. Iku biasanya rawan sih. Rawan. Iya. Soalnya gitu tuh sebenarnya yo gimana ya? Esok menghilangkan nyawa ya iso. Sumpah. Iya. Mosok Mosok Iya. Maksudnya Ini ya. menghilangkan nyawa itu Ya, menjatuhkan boleh. diri. Misal ya, kamu sepeda motoran, Oke. kesurupan. Kesurupan. Iya. Lu kesurupan apa iki? Kancil. Mau nak-nak dhewe ngono. Iya, Wah, kesurupan pas sepedahan. Ngleak. Kesurupan mengleak. Iya, lah lo gerak meninggal. Heeh. Gitu. Bisa. Tapi emang ono ya. Wong sepeda motoran yo. Jujur gak ono. Deng deng deng. Kesurupan. Moro-moro ngene aja. Enggak sih, intermezzo aja. Oh iya. Iya. Kesurupan wong Iya. kenceng. Jadi aku apa ya? Sebenarnya lek ngomong-ngomong setan, itu aku sugesti. Yo, Sugesti aja. Nang Al-Qur'an iku ono. Di Al-Quran iki seneng aku, seneng aku. Lho sing lho nggo kene iku ilmune. Iya. Kita ngomong gitu. Iya. Jadi nak hadis iku aku jare ustadku iku ono. Jadi set iblis iku tinggalnya di gunung. Di gunung dan laut. Oh iya. Gunung dan laut. Nah, kenapa kok nang gunung iku tempat sakral? Tempat ya amit kalau mau kencing di pohon amit, Amit. Bang. Terus banyak sesajen-sesajen. Nah, iku senangku seperti itu karena iblis tinggalnya di gunung. Gak tahu mau enggak. Nek laut dijelasno gak apa. Gak tahu. Nek laut itu nek seruku yo. Aduh kalau mungkin gak seru. Gak Gak tekan ndi iki. Lho iki tekan apa? Guru ngaji ku biyen. Oke. Bodoh. Sang ngaji. Kali ngomong jare guru ngajiku. Enggak, aku kasih duduk guru ngaji lebih ke YouTube YouTube ngaji. YouTube Islami. Ah sih. YouTube Islami. Kajana. Soalnya apa ya? Kerajaan terbesar itu kerajaan iblis iku. Ya no lautan iku mau. Oh. Kerajaan Iki Roro Kidul. Roro Kidul. Iya. Mek kalea. Iya. Wah, Seri-seri. wah. Gak kasih iku duwe iki. Ya, jadi kerajaan Kalea. kerajaan besar iblis iku ya laut iku mau. Makanya ono segitiga bermuda. Kalea. Jancuk ya Sing bahas Kalea. Kalea iku sih. Sing karo. Berarti domisiline iblis iki mau iku duwe kerajaan nang laut Iya. dan nek golek mangan nang gunung. Iya. Di situ gunung, di sana Laut. Apa? Oke, J iki ya yo. Gila Ya, terus. Ya aku gak bayang ya, lek iblis ketemu iblis piye? Iblis kan siji. Iblis ketemu iblis, iblis liya ketemu iblis liya. Mie iblis, ayam Iya. level iblis. Ayo. Level volume masih level 7. Ayo. Ketemu ngono lho, kayak kon KTP ndi? Aku KTP gunung. Oh, kon KTP aku KTP laut. Tak kira bocah nyebake domisili mana. Tarung sih. Laut, Tarung. selatan. Tarung. Iya. Tapi tarungnya dengan cara apa ya gak ero lah di malam. Nek masalah koyo nek masalah koyo iki Ri. Laut saja dijaga sama saya. Iya. Bangsa. Penjaga gerbang neraka anjing. Kuncinya saya pegang. Nek masalah iki Ri, tentang iblis iku duwe energi. Maksudnya koyo level-level ngono iku ya apa? Jujur gak tahu aku. Oh, gak ero ya. Karo aku tentang iblis sing duwe energi-energi ngono karo. Cuman sing jelas Kaget ono saya, kaget semua makhluk itu kan punya energi. Ya, dia punya energi. Energi. Iya, saya energi gua penting. Posisi ini kenapa kok orang-orang itu sering nyebut setan itu energi negatif. Soalnya dia nek energi netral. Oh, netral. Iya, mereka negatif, sing Positif. setan iki Positif mereka. Oh. Iya kan. Iya. Gak duwe nafsu. Setan Apa? Jadi iki Kan lho. kene netral. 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 Iblis negatif. Iblis negatif. Lah sing positif sapa? Malaikat. Malaikat. Oh, malaikat. Apa? Mereka. Sapa Sekolah sebelah Mas Barik lho. Lah iya. Malaikat. Malaikat itu Sorry. punya energi plus iku mau menurut paranormal gitu. Aku yo sebenarnya di antara percaya dan percaya Cok. Malaikat kan ada hawa nafsu. Iya, satu sisi kalau kita percaya itu nanti masuk syirik, ya kan? Percaya aku. Percaya itu iblis. Iblis. Ya. Kan itu sama dengan mendoai Allah. Percaya iblis ini dalam hal apa? Eh, bukan percaya iblis, percaya Soalnya bahwa iblis ini berpengaruh, paham nggak? Iya. Misal ya, kaya awakmu ojo rene ojo nang barongan. Kok colo genderuwo. Nah, iku lho sing tak maksud. Oh iya. Ya. Oke. Mungkin dalam batasan kaya oh ya wis mereka ada gitu aja. Sebatas tahu aja lah ya. Iya, cukup tahu. Cukup tahu aku. Cukup tahu. Cukup tahu. Kami pun. Sik dah kan ngomong ambek sapa? Iya makanya aku kaget, Cok. Jeneng kono jenenge ya. Kepiteng kok kamera ya. Oh, iya nak. Oh, Oke. Iya. Ya ini, iku mau sedikit latar belakang tentang dunia iblis dan sekitarnya ngono lah ya. Saiki pengalamanmu sendiri ono apa gak? Masa langsung pengalaman ya. Apa? Aku pengen ditakoki awak dhewe apa? Kasih menurutku iki sih bahas mereka itu seperti apa. Oke, boleh. Diuru. Ya oke. Aku akeh koyo ngono kuwi soalnya basically keluarga teko basic ku apa ya? Percaya. Kejawen. Percaya banget soalnya. Tapi kejawen. Sampai aku pun kadang ikut percaya. Kejawen. Enggak enggak. Ini berarti apa ya? Enggak, apa ya? Bukan kejawen. Ya Paham lah ya. Paham. Maksudnya tentang hal-hal supernatural. Supernatural. Siapa itu jenenge ya? Kagem. Iya, kagem. Ya terus? Ya bagaimana bentuk-bentuk dari Bentuk-bentuk sih bentuk ya. Mereka itu sesuai imajinasi kita cuy ternyata cuy. Oh, makanya opo-opo ono. Sesuai imajinasi. Sumpah, ya. Heeh. Ono iku Iya, berarti itu. sesuai imajinasine awak dhewe tergambar ono lah ya. Tergambar karena ADW kan kecil ojo dia apa ojo untuk bengi ono pocong. Iya, pocong-pocong berdoa ning ngene. Ah. Dadi awak dhewe secara Iya. Kadang kan tuku nak lik dulinan lik iku buku siksa neraka. Buku hantu-hantu. Iya. Iya, sewuan anjing. Seru iya. Iya. Bangsat. Iku dadi tergambar, Cuk. Secara nggak langsung. Dan itu dari mana sih? Kayak gambaran-gambaran itu? Itu dari nenek moyang kita dulu. Budaya. Orang-orang Jawa dulu menggambarkan kuwi. Ya wes, akhirnya kita Lah kira-kira sing nenek moyang dahulu iku ndeloke iku ya apa? Gak tahu iku Dua mana ya, makane. Koyo aneh. Berarti ya Gak relevan asline. Temurun. Aslinya gak relevan soalnya apa? Sudah 5 tahun terakhir. Iya, nek misal wong biyen gambarno saiki bentuke makhluk koyo ngono iki apa? Paling robot. Iya, makanya. Ambatron. Apa ambatron iku? Enggak. Ya robot ae maksudnya kan saiki full AI koyo ngono. Gemini Berarti bentuke apa? setane dolan. Ngono ya. Iya. Aku ono apa ya kayak tahun ngrungokno nak YouTube. Jadi aku pemikirannya orang Indonesia ku apa ya sing kasta ketiga. Logika mistika ya. Iya, logika mistika. Oh iya. Iya. Ah, Iya. ini Iku Kania Cat. aku Tan ngene. Malaka. Kania Cat ya. Iya, pokoknya ya tahu Mas. Bukan. Ya. Iya. Siapa jenenge Kania kan? Iya, Kania. Ya Kania, Kania. Loh, bukannya ya tahu ngomong sih. Oh ya wis bukannya. Iya, tenang. Sumpah. Pas kapan iku? Nak kelas. Waktu itu aku langsung sok. Oh, tak tombak ya. Loh, masuk bukannya seneng hal kayak ngono. Gak ada iki. Iya, kau. Dia membeberkan pemikiran kuwi mau loh. Ngomong, Cuk. Yo be aku. Ya iku. Dia ngomong sing iku sing ngisor iku mau logika mistika. Sing kedua iku sing apa mulai hilang iku mau. Sing ketiga iku dia berpikir secara sains. Iya kan? Rasional. Rasional terus sains. toh? Iya, Benar. Rasional iku ya sains. Dia iku mau. Rasional kan dagang. Dia membeberkanku. Oh, aku ngomong ini. Aku batinku ngene. Oh, berarti keluarga aku iki ngisore telu, Cuk. Berarti. Piro, loro apa papat? 4,5 sih. Seperempat. Seperempat. Gula iku. Jadi ku ya apa ya? Papat. Keluargaku paham banget koyo ngono-ngonoan, terus mewanti-wanti sing halal ngono. Aku ku pernah menyaksikan yang namanya, bukan menyaksikan sih, kayak melihat yang namanya sakaratul maut. Pernah melihat sakaratul maut? Nah, aku secara langsung nggak pernah. Itu serem itu. Jadi mbahku, mbah lanang, tapi bukan mbah lanang dari, maksudnya mbah lanang dari Ebes, tapi bukan Ebes dulu, Ebes asli, Ebes. Oh, ebes sambung. Iya, kayak ngono. Jadi ya apa ya, dia iku sakaratul maut suwi. Aku iku posisi nang Lumajang, apa jenenge, liburan ke keluarga aku. Ditelepon mbek bibi iki, Wak Daok jenenge, Wak Daok, rest in peace Wak Daok. Wak Daok iku mau meninggal. Iya, meninggal lah, iya, tapi iki sik durung. Nah, terus ya wis, aku langsung udah balik mulih. Hah? Perjalanan Lumajang Sidoarjo kok suwe sih. Suwe banget, 3 jaman. Teko kono iku durung meninggal bener-bener. Loro. Karena apa? Karena jare bibiku ya. Dia iku duwe kok ceklan ngono. Aman. Foto. Jadi semasa hidupnya koyoke dia iku merenggut peran koyo pelan-pelan. Jadi iku awalnya iku waktu nenekku menikah dengan Wak Dao iku mau. Wak Dao iku sifatnya normal. Wis kayak aku ini. Susu iku tambah congo, paham gak? Oke. Soalnya- Mudun ngono lho, kayak ayune kok merosot. Iku ketika umur berapa ya? Umur Rada sepuh, wis sepuh, Cuk, iku, Cuk. Mudune ta? Iya. Ya wis 60 mudun. Iya, iku apa? Mudun. Wis koyo rada pikun ngono ya. Iya. Iya. Terus kenapa sih kok dia itu menyimpan hal-hal seperti itu? Kok iku, Akhirnya, ilmu silat. Aku Ilmu. Ya ilmu tit. By story ya. Dia itu tahu duwe utang. Ambek wong apa ya, orang kaya lah di kampung, juragan beras. Terus gak suwe ditagih berdelapan karena memang bunuh. Wis di depan rumah posisinya tarung. Tarung. Iya, 1-8. 1 versus 8. Ya, kalau 2-8 bakar. Oke. Nah, terus saking gue ya, saking sakti ini paling. Yuk kuat ya. Sampai dari itu jadi mulainya itu pertikaian ku sebelum zuhur Sampai Terus. sampai sampai malam, tengah malam. Waduh, Iku warga itu gak nih ngeler ya. Pertikaiane iki apa? Sorry, iku mau buyutmu apa mbahmu? Mbah, Mbah. mbah. Pertikaiane iki. Pertikaian itu ya wis Pacok-pacokan. Iya. Oh, nggak Kuat ya. senjata. Aku ya kaget. Aku bahkan sampai koyo kalah Pak. Iya, heeh. Padha nih. Sekarang ngono. Zaman segitu udah ada teknologi, cuy. Tahun piro iku? Iku Kapan? Mungkin ayahku masih kecil, SMP mungkin. Zaman dulu. Iya. Dan lek kamu tahu itu kampungku itu 2005 baru ada listrik. Jadi ya wis kayak malah kampung sing kampung banget loh. Ngampungnya ngampung banget. Jadi ya wis aku bayangin aku Ya sing nang omahmu iku. Gitu. Oh, beda. Ya, desanya namanya Desa Balong Bendo. Oke. Bendo. Balong Bendo. Dulu di sana tuh 2005 belum ada listrik. Terus. Itu tuh perbatasan Krian dan Sidoarjo. Jadi apa ya? Yang ngomong kayak suasananya di sana tuh banyak sawah, sungai sama barongan. Kumpulan-kumpulan bambu gitu. Terus bayangin aja dia bertarung gitu sampai luka-luka memang di ceritanya. Tapi aku kayak gak percaya, asli mosok lah. Iya. Mengayak sih. Wong nang Surabaya tahun segitu aja sudah menyumpir bintang ya kan. Iya, maksudnya wis ono barang impor su. Kenapa kok masih carok-carok? Iya, cara-cara. Terus. Maaf, bukan carok-carok, tapi Pacok-pacokan. Bacok-bacokan. Maaf, maaf, bukan carok ya. Tapi bacok-bacokan. Kenapa sih masih ada? Aku mikir seperti itu. Terus dijelaskan kenapa kok seperti itu. Karena memang dari kecil, dari keluarganya Wak Dao ini kayak turun temurun. Turun temurun, tradisi turun temurun. Bacok-bacokan itu tadi. Iya, petarung pokoknya, wis petarung, petarung, wah, petarung, petarung. Iya. Tarung-tarung. Untungnya aku mendengar itu bakal keturun ke generasi darah selanjutnya. Untungnya aku bukan dari darahnya dia, anjing. Iya, aku dari sebelumnya itu nenekku tuh punya suami sebelum meninggal, baru ada lagi itu Wadao itu. Nenekku tuh suaminya empat. Wadao itu empat. Wadao itu yang terakhir. Poligami versi cewek. Iya, jadi menikah, meninggal, menikah, cerai, menikah, meninggal, menikah, meninggal. Sing ebesku iku menikah, meninggal sing pertama. Sing wadak iku. Keempat. Dengan ebesku iku gak ero lek wadak iku menikah mbek MSC ebesku, mbek mbahku gak ero. Soalnya apa, ebesku iku dititipno nang panti nang Surabaya. Dengan kondisi padahal nenekku itu tercukupi. Iku aku ya curiga. Ana unsur-unsur ngono nih. Ingin menjauhkan Ingin menjauhkan dari pertama, ngono-ngono iku. Kedua yo ngingu supaya ebesku gak terkontaminasi lah. Gak nurun nang ebes. Iya, gak nurun nang ebesku. Terus. Nah, faktanya waktu aku kecil itu aku sering diganggu. Waktu aku kecil, aku kecil itu sering diganggu. Terus. Aku kecil Masih lagi. Sering diganggu. Jadi aku pernah yo nangis dari maghrib sampai subuh. Nangis gak berhenti berhenti. Nek ngantuk dulu aja cantik. Sampai aku ku bener-bener kayak kesel banget. Sampai arek iku wis gak seobah yo. Mariam. Lemes, sampai lemes. Aku ku sampai lemes. Terus didelok ustad di Rukia. Setelah itu wis gak tau belas. Tapi hal aneh kalau terjadi di rumah itu selalu terjadi di luar, di halaman. Hal-hal mistis itu selalu terjadi di halaman. Feelingku sih ya kiriman aja. Apa? Kiriman. Kiriman. Masku ya. Itu masku itu sih umur 6 7 tahun sih, arek polos lah. Sik durung buka bokep lah ini. Sik polos iki. Sik durung bokep ambek kanca kowe ngono. Sik polos nemen lah. Iya. Iku dek iku metu, mari metu mlebu omah. Posisine MS ku telepon ambek Mbah nang Surabaya. Bun, iku lho ono Mbah nang jobo. Nah, Masih sampean. Nah, tapi ibuku telepon ambek si Mbah. Mesti double gang. Mesti double gang. Mesti, Cok, masalahnya. Selalu double ganger. Terus. Terus wis iya toh, Zur? Iya. Wis langsung dipateni itu itu. Apaan ya? Oh, Terus? Masih sampean langsung diaman loh. Heeh. Telepono langsung. Langsung. Terus pas didel gak dicek. Kau no, dicek lho, Bang. Pas dicek mbak sing iki sing nak telepon. Wah, hacker. Lai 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 lai. Jauh ayo. Aku, jadi bisa ya aku pengalaman sing menurutku mengapa aku bisa mengalami hal-hal seperti itu. Yes, kawan kopong. Tapi aku wis menolak banget aku. Tapi emang hal-hal kayak ngono iku lebih rentan arek cilik gak sih? Nah, Lebih sensitif ya sih. Iya. Lebih gampang ngambil duit. Iya, karena apa? Karena waktu kita kecil kan kita belum ada kewajiban buat sholat. Iso iku iso. Arek kecil iku murni. Arek cilik itu kan sebelum balig toh. Iya. Iya. Menurutku itu sih, sing aku mengalami ini ya sebelum balig itu. Iya sih. Setelah balig loh, setelah mimpi basah itu loh. Lah sing mau, Apa sih? sing mau. Itu Kan mari balik. kurang mimpi basah aku kosong, sumpah. Telat aku. Iya. Beda-beda sih. Telat, Cuk. Iya. Cewek memang lebih Tak coba lucu kok. lebih muda. Ya lebih terpradisi. Oh no. Iya, angel. Jadi kira. Tibake memang kok aku waktu mau masuk SMA itu sih. Baru. Makanya pas di SMA itu bener-bener nggak ono cerita Bebas sih. San. Cerita kok ngono aku bener-bener gak ada sih. Terus sing iku mau sing mari tekan Lumajang iku. Tekan Lumajang? Ceritanya. Ya lanjut. Sing teko Lumajang iku nang kono iku sik suwe pokoknya. Aku sore iku baru jam 2 iku wonge baru bangun. Teko isuk jam 7. Jadi aku iku ngene. Besku iku ngongkon terus di sini aja di rumah emak. Rumah emak sama Wadao ini waktu Wadao sakit iku berbeda, wis beda rumah. Nah, Wadao sakit itu di rumah bibi waktu sakaratul maut. Sing mbah iku, mbahku sing emak iku nak omahe dhewe dan gak nak omahe Wadao, gak nemeni suami ini. Iku lho, aku bingung aku. Terus besku ngomong ini, wis kamu di sini aja. Nanti aku apa nanti ayah di sini. Wis, habis itu setelah Wadao gak ono, baru habis ku nelpon. Iki Wadao wis gak ono. Iki wis mari dikuburno. Bahkan wis mari dikuburno. Iya. Wis mari dikuburno. Ya wis. Gak ono. Wis langsung mulai ya. Terus dijemput ebes mulai. Wis ngono to. Aku gak salam-salaman mbek kono. Ya salam-salaman tapi gak ndelok mayite. Dan ndelok iku kayak ngene tok pas aku melu apa pas sadurunge nang omahe mak iki. Dadi nang omahe Wadao sik iku mau ndelok. Ini terus langsung dikon nang omahe mak. Wis disetir MS nang omahe mak. Itu aku bingung nang kono sih. Kenapa kok harus ditutupi? Kenapa nggak jujur aja? Oke, terus nek iki pengalamanmu dhewe ya. Ono pengalaman dhewe aku sering ku waktu SD. SD ku inget banget. Jadi iku sih waktu iku neng omahe buyungku neng Madiun. Iku isuk tapi mendung. Oh iya, isuk tapi mendung. Pokoknya iku uncanny banget. Oke. Uncanny banget. Tsunami peteng ya. Gloomy sange. Iya, gloomy gloomy iya ngono lho. Apik, Cok. Kayak iya apa ya? Kayak aneh aja. Kan Madiun iku aku sak ben nang Madiun saiki. Heeh. Mesti padang tuh, mesti mau panas nyentrom. Dan waktu itu kayak mungkin kebetulan hujan aja. Terus ngobrol mendung aja, tapi gak udan. Terus ya wis aku nang omahe dulurku. Dolen silaturahmi ku mau. Nah, iku nang ngarepe omahe dulurku iku lapangan. Iki lho kok. Lapangan. Ya, Lapangan, oke, terus. lapangan. Lapangan iki ku yo lapangan suwe mbok piye. Pokoke anak ada sejarahnya lah. Ada sejarahnya apa? Sejarah-sejarah begitulah. Ya, terus. Terus. Aku diceritani dulurku, jarene nang kono iku koyo apa sih sing pembantaian G30 SPKI. Hah? Pembantaian G30 SPKI. Pembantaian. Oh. Jarene ngono. Para Madiun, pejuang, oh iya sih, Madiun. Iya. para pejuang itu di pantai Dihabiskan. Dihabiskan, darah ini merah. Jenderal. Terus wis aku awalnya ya wis gak percaya aja. Mari ngono gak suwe rasa awakku koyo pegel kabeh lho sih. Kayak cenut-cenut pegel kabeh. Apa ya koyo wis gak enak awak lah. Moro-moro iku. Moro-moro tiba-tiba iku gak enak awak. Kayak ya apa ya? Aku Gerges, ngono lah. gerges, tapi gak ngeluh. Ya. Awak iku wis gak enak ae ngono, kayak lara kabeh. Wis ora ngono gak suwe nak ngarep lapangan iku ana wong siji til Tengah, nah, tengah-tengah. gak nang tengah, nang pinggir. Iki omahe Pojok ngono. omahe dulurku ya. Iya. Omahe dulurku iki lapangan. Iki dalan. Wong enak kene, gak tengah sing kene ya, kene. Iki aku nang kene. Terus. Delok-delokan. Tapi Terus, oke, terus. wong iku koyo ireng ae. Oh iya. Kayak ireng apa ya? Kayak Karakternya itu fat gitu. Yo, kayak sketsa. Sing di arsir-arsine. Ah, kayak ngono kayak kabur-kabur. Kayak kabur-kabur piye ngono, kayak ngene-ngene kayak kabur. Apa men? Terus aku gak mau melihat dia. Tapi kayak pengen delok lho, Cuk. Kayak awake iku peksa. Kayak ngene lho. Ketarik ya. Tertarik. Iya, tertarik sih kayak pengen delok ngono lho. Iya. Apa sih? Iku apa sih? Energimu ketarik. Tak deloki. Ini gak suwe ilang. Hilangnya yo. Ilang. Ya wis langsung pet. Mari ngono awakku Enteng. enteng. Enteng, sumpah enteng. Iku wis melihat iku sing paling berkesan koyo berkesan kok cuma ngeri lah. Iya, soalnya langsung ngono ya. Langsung ngene. Iya, ketenggengan gak sih? Iya, ketanggungan. Nek aku koyo wis ngene terus aku. Langsung wis setelah itu wis gak wani aku nang jeding dhewe. Kayak nge-freeze mungkin Cuk, delok. Iya, kayak gak iso gerak oh awak iku. Ya mbom dhek mbom ya apa ambek wong ambek dhek gawe gak iso gerak. Iya. Iya, ketarik. Tek nge-freeze lho. Tapi dhek iku lho aku. Ya apa bentuke wong biasa ngene kok. Wis kosongan ngono. Kosongan. Kosongannya apa gak bisa jelaskan. Siluet tok ngono. Rambut-rambut. Siluet. Rambut-rambut. Siluet. Ya, siluet. Wis itu. Siluet ngene. Isu kan yo. Ono motoe ngene. Wis. Moto ya. Selesai. Ya iku lho sing tak goleki. Ono motoe ngene. Iya. Ya kan iku lho, Pak, pasti aku pin lho Cuk gambaran itu. Wis Berarti ono. kosongan ono motoe. Iya, wis ono. Coba situ kayak ku coba. Apa ono motoe? Yo iya, moto iki kan mau kan. Terus itu kan. Murup apa enggak? Moto. Mate, mate. Mata. Selesai. Mata. Iku serem, sumpah. Tapi ini mah jelas mata berarti. Iya, Cuk. Cuk, suara cuk, Yo iya lah, Cuk, gak ono wong bentuke gak ono tapi ono motoe, Cuk. Iya, Cuk merinding Cuk Iya, bangsat. Cuk, aku merinding, Cuk, Cuk. bangsat. Yo iya sih tak golek. Coba Cuk. Wis, ada setelah itu wis gak ada yang aku lihat langsung apa enggak. Paling yo kayak sekelibat apa ekor mata. Gitu lah. Terus Tak tahu lah, aku ekor mata itu lah sensitif lah. Iya. Mungkin nah, ini iki ketok. Iya, ngono-ngono sing ngintip ngono. Menurut sopo? Kadang-kadang ngono kan. Terus dibales aku. Waduh, Terus ya iki lho aku. Sopo rek? Ah iya. Ah, Langsung. Terus sing lain. Selain Lain. selain yang kita ceritakan di belakang kamera ya. Oh, ono selain off cam. Wah, Backstage ya, backstage. Iya. Ini kita. Backstage tadi kan sama cerita. Iku panas ya nang omah, ngarep omah. Ya, ngarep omah iku ono wong dia iku pancen koyo apa ya? Koyo apa kan normal lah, Terbelakang mental. belakang mental. Iku sering apa ya? Sering keliling-keliling rumah, ya wis caring ae. Tapi Iya. bangsate bengi ku ya keliling-keliling yo. Mantro. Medeni aja. Iya, medeni. Medeni. Terus gak suwe yo. Dia ku liat aroma, aku mari tuku opo ngono, aku mari dolen ngono. Set. Wong iku ndelok aku terus yo. Ngene. Hah? Aku ndelok dia lah apa kocok. Iya. Aku pikir nantang anjing. Woi. Jiwa petarung yo nanti Pak. Iki umur piro iki? SD ada orang nggak normal. Tapi dia tuh normalnya itu nggak normalnya tuh Pas. masih bisa mikir gitu kayak sholat. Oh, tapi congok, Tapi congok, congok congok, iso. iso. Tapi congok, Congok. congok. Misal kan tak jak ngomong, kan ngajak ngomong, kan ngomong nanti. Ngono. Betul. Anu, iya betul. Itu lima lah. Bareng ngono langsung ini aku Ya, siap. Kabeh. feelingku wis gak enak ya. Tadi aku ae ya, tadi ngomong. Set. Aku ero kan kamarku nang dhuwur. Enggak. Jadi kamarku itu ada kayak pintunya gebyoknya itu bisa dibuka, itu bisa ke teras atas. Oke. Kayak gini loh, kayak gini. Bisa ke balkon gitu lah. Oke. Terus ke balkon kuwi buka tak delok ngene. Isih, Cuk, isih Wah, aku Cuk. ngene, Cuk. Enggak Anjing nek iku. Nek menungso malah ngeri lho. Iya, Cuk. Ngeri. Iya. Ngeri betul itu. Ngene kan dhek ndelok ngene aku Cuk, Cuk. Teko ngisor Aku merinding, Cuk. Ngene. Lho, Cuk, sik ndelok iki. Langsung mlebu aku mlebu kamar. Ngisor akhirnya. Langsung iya mengisor nang habisku. Habisku sik kerja kan. Langsung aku tak omong apa nak nang tamu ngene dolen HP. Dolen HP waktu gua HP ini tab dolenan nang Gilbert. Oh, sik lanjut iki ceritanya. Iya. Oh, terus. Terus dolen nang Gilbert. Apa berarti anu mana berarti? Aku feeling wis gak enak iku. Heeh. Tak lanjut turu mbek masku. Aku Iya. kan bareng masku. Wis iku, Pak. Pertama kali ngrasakno mimpi buruk seburuk-buruknya, Pak. Wis iku, mari ngono. Langsung turu iku langsung mimpi buruk. Apa iku mimpi? Seingetku ya. Nah mimpi aku dicekek mbek besku dhewe. Cekek ngene. Aku kan wong lek dicekek kan delok raine wong. Iya. Nah, aku wis apa ya, merinding aku. Jadi aku Trauma, iya. Iya, sangat Iya. sangat serem ya, Pak. Jadi mukanya ebes iku matane pupile kebelah jadi dua ngene. Ngene. Jadi satu mata empat pupil, apa dua mata empat pupil. Cuk. Dan pupilnya kayak kebelah kayak setengah lingkaran Kayak reptil ngono ya. Des ngene. Enggak. Kayak setengah lingkaran. Jadi Oh iya. iki ya bola mata ya misalnya. Iki kan Iya. pupil. Belah ngene, des ngene. Ambil delok ya aku ngene. Jadi wah, kayak anjing serem banget, Cuk. Terus ya apa iku? Bangun iku langsung kayak tersengkal ngono. Langsung ngene iku wis iku tok wis aku wis paling horor paling sing gak tak lupakan iku wong dan gue wis lainnya aku wis tak anggap. Mungkin soalnya nek misalnya sing mimpi ku mungkin secara nggak langsung kok langsung kontak fisik ngono. Iya, rasanya kok nyoto, Cuk. Iya, rasanya kok koyo tenanan dicekek aja, tenanan gak iso ambekan. Paham. Aku tangi ku langsung duduk duduk. Iya, paham. Berdebar kencang ngono. Soalnya apa? Mari dideloki wong iku mau lho. Dadi kok ketumpuk lho, Cuk. Rasa takut iku kok dipupuk. Temen iku langsung. Tapi pertanyaan apa Murid. ebes? Aku masih misteri sih. Soalnya aku hampir pas aku ngomong iki mimpi paling buruk. Mungkin karena Kira wong iku. Wong iku sing mlebu nak mimpimu ngono. Ebesku masalahnya. Lah yo koyo Aku selama ini ku apa-apa aku sing cedek ambek keluargae ebesku iku mek aku senang keluarga inti. Wong omah iku tidak terlalu dekat jujur. Ebes. Nah, ya keluarga ebes. Kaya masku, adikku, bahkan ebesku dhewe, ya aku gak cedek ya sama keluarga itu. Aku ya bingung, apa sih? Terus akhirnya jadi setiap kesana ngasih uang bulanan apa dari ebes itu aku yang ngasih jenguk kalau sakit. Sambil aku mencari informasi sebetulnya dari verbal itu apa sih kok keluarga aku ki anak-anak unsur mistis ya, aku gak seneng soalnya. Jujur aku terganggu aja. Iya, Karena apa ya? Itu ku hal yang nggak ada, sugesti aja. Tapi mau nggak percaya ku ada aja. Iya. Mana ya? Aku ya mau mencari ku koyok setengah-setengah loh akhirnya. Dengan itu mau. Ngono aku. Yo horor-horor itu mesti ada, tapi yo kita nggak boleh langsung percaya. Nggak boleh langsung. Soalnya lek Sidoarjo Surabaya itu mesti sih beneran Sidoarjo. Nanti ini kan plural banget kan. Iya. Dan aku itu wis tenang, kental banget. Bahkan lek sampean tahu itu, nak Tanggulangin iku lho. Iku sama mitos tedak Roma. Apa itu mitos tedak apa? Tedak Roma. Tedak Roma. Jadi dia tuh siluman buaya. Dia Buaya putih. gak mesti putih. Yo Tosca Buli apa sembarang. Buaya Tosca. Ya, terus. Hilang kabel lah. Nggak, terus. Enggak, yo pokoknya buaya iki ku Dia itu aslinya itu kata cerita rakyat, dia itu raja yang dikutuk karena serakah. Jadi perilakunya itu yo mencerminkan raja yang dikutuk sih. Perilaku apa siluman ini menurut warga. Karena apa? Karena dia kalau ada orang, dia menampakkan diri kepada orang berwujud manusia, dia itu akan menasihati itu. Tapi lek dia berwujud buaya, dia itu menakut-nakuti. Dan dia itu dianggap sebagai simbol peringatan lah masyarakat Sidoarjo. Dan khususnya orang-orang Tanggulangin ya. Karena di sana itu apa ya, alamnya itu banyak sungai dan sawah. Itu sih. Aku gumune iku se masih melekat itu loh di budaya kita yang sekarang udah Modern ya. Masih melekat ternyata. Jadi kalau ada orang yang serakah itu biasanya dikeloki. Menurut Kepercayaan. Kepercayaan. Melekat sekali. Betul. Ini sih, Cuk. Mau, Cuk. Iya, itu pengalamanku pribadi yang jujur susah dilupakan, tapi mau melupakan juga nggak bisa karena sudah sangat teringat. Apalagi yang mimpi. Mimpi itu sampai sekarang aku teringat. Iya. Dan nggak akan terlupakan itu mimpi. Mimpi yang melibatkan orang terdekat itu pasti memorable sih. Betul. Untuk apapun itu sih. Betul. Apa namanya? Ada cerita juga? Aku ini sih, aku penasaran karo cerita Mas Sar. Mas Sar, sama cerita Mas Sar. Waktu itu loh, Mas Sar. Iya, aku kan gak tau cerita ya. Iya, gak tau cerita sih. Awakmu pengen ero cerita apa? Stay tune. Lanjut part 2. Cek cek. Cek cek. Ah.